Mosok Pak RT iki arep Pak RW arep angger wayahe ngono kentongan. Tuk tuk tuk, wayahe. Iku iso dijadwal. Lah iso ngawur. Wah upamane rombongan anu sanggar seni Ratu Mayang iki kaya kowe cek Piye? Mas Lahir ngirit Sebabe kok rasa mapak nganggo elep lah terus diadai kresek pikul. lah kuwi rombongan yoga apa rombongan asu? Ditutuk anu kayak bronjok iki lho. Wah, tenan cek. Sedi arep aku ning kono lho, Cek. Aku nganti kesel aku nyaurite kok Mbak anu. Sebabe kok nganti kesel. Mbak Lahir, Lah ngopo? Neng Mbak Lahir ki sapa? bojone Mbak Lahir ki lho. Budini. Lah ya dini hari. Dini hari untuk memlacate. Aku neng pondokan. Heeh, piye? Ngingokno panitia Pak Haji Hamzah anjaruk foto. Iya. Napa, Pak? Jong mat dosi uncek kok. Lah kula non kula seneng kali uncek kok ngono. Dadi kok ora ngetok jek ning montor kono mau sik didekokne mung kowe. Takoke mergone ku arep arep njaluk foto. Terus nguduk. Wah anak-anak pirang-pirang heeh. jong foto. Uncek teng pundi? Dereng dugi ya aku ya ngono. Heeh, kuwi anak-anak. Terus enek-enek. Lah kula napa pripun? Gopo. Mesti dikokne kowe terus kok, Cek. Tenan. Kowe wah takoni jenengmu wis nguncur Hanjayang Bawana. Alhamdulillah, kowe sak mung uripmu wis mapan. Kaya anak-anakku aku ngopeni kowe ya iku undu-unduane anakku ya bengi iki wis mapan. Alhamdulillah. Mapan turu. Tak kira wis mapan uripe yo. Mapan turu. Aku nang kono wis dikeroyok ibu-ibu lho mau. Ora dikeroyok anu walang sangit. Rumangsane iki walang sangit. Nek keroyok ibu-ibu. Iya. Nek njaluk foto kabeh. Terus piye, Le? Hah? Ya foto piye? Ya foto tok kae. Aku kok basa jagongan karo kowe kok kesel to, Le. Aku mbok sing karo kowe. Lha wong jagongane aku karo Mas Lahir pas. Aku karo ibu-ibu karang kono pas layit tok rai. Lah kowe jagongan karo aku Ya pas to malah aku malah seneng lho aku. pas apa? Iso go mic wireless loro iki. Malah saya lantang kok ya lah. Nggih. Saya lantang, saya banter. Ya banter kok. Alhamdulillah Jak 29 dingin ning segaran. Kowe ora melu ngopo? Ora dikon kok melu iki. Ora dikon to? Ora dikon kok ngawur. Ra iso kowe. Napa nek? Kowe tak jawab ra iso. Tanggal 22. napa nggih to niku? Oh, kowe jare piye? Sing jawab jenengan to niku? Oh, kowe nang Krendeng to. Piye nang Krendeng? Campur sari. Lah boten. Lah ndi? Ngrendeng kok campur sari. Lah, sak Krendeng campur sari. Ngrendeng iki kan nggon kios-kios niku to. Ngawur. Ngrendeng iki nggon wisata. Wisata apa? Wisata kuliner. Kuliner apa Krendeng kok? Kuliner makan manuk. Dodol kroto. Ayo iki suka parisuka. Suka mari suka. Heeh. Ngene, kowe mbasa tanggal 22 ning segaran Nggih. ora iso. Alhamdulillah aku ngono. Kok iso Lah alhamdulillah. yen kowe iso aku ora katut. Masih cek iso loro. Eh, Loro ini masih cek iso Ben loro. Pak Lahir, kuwi piyayine iki tanggung jawab. Iya. Nah, kuwi arep nglumpukke awake dhewe, suwe pisah ngono lho. Dadi kae awake dhewe mesti kaya arep digathuk. bojo ae pisah. Ora sudi aku dadi bojomu. Aku ya wegah dadi bojomu. Lah ngopo? Umpamane awake dhewe kowe wedok aku lanang. Iya. Terus bebojoan. Heeh, aku beda. Heeh. Terus aku lanang. Heeh. Aku malah mesake anake juk mben sebabe gek setugel kira lho. Pincang kira. Lah iya gek gejik. Cek. Cek piye? Kemo piye? Apa? Wis kira, Heeh. pincang, Pincang gede, setugel. setugel, cebol sisan. Lah iya wis rasa Ya. bebojoan. Mbak Cep, wah iki Nah. karo nembang. Nemo lho Kok coba. musik to Mas? Ora lehmu ngangkat, ora lehmu ngangkat iki. Lah ngopo? Kaya arep ngawe